Besok kapan katekan? Serasi banget ya. Kang Mas. Jajar Kang Mas. Lan wong. Kang Mas. Kang Mas. Ya Allah Mas. Kang Mas. Kang Mas. Sono mrengwa mami. Kowe kok terus bagian ngono terus. Amin alhamdulillah. Wong ki sing penting sehat. Nggih niku sing utama, Mas. Estu Sugiya dikaya apa? Nek awake ora sehat, ya mung kukur-kukur ning dhuwur ramben. nggih mboten saged menikmati napa kayanipun niku. Bener. Nggih. Nyambut gawe ora sah ngoyo. Nah, Sak madya ning temonjo. temonjo lan lumintu lagi ngoten nggih Mas nggih. Alhamdulillah. Nggih niki nggih tasih ulane ulan sawal lho Mas. Oh nggih. Nggih tasih Riyadin. Leres. Kula nggih ngaturke agunge pangabsahan pangapunten ingkang sak kata-kataipun awit napa kula nderek jenengan wonten kathah napa niku kesalahan. Ngapunten ingkang kathah nggih Mas. Dawa sami-sami Mas. Nggih. Sak dangunipun seserawungan mesti kata lepat. Nggih. Kula nyuwun gunging samudra pangaksami kaliyan panjenengan. Saiki wis enul-enul miwiti urip sing luwih apik kekancan sing luwih becik. Leres ingkang mekaten. Pokoke lek kancane kathah insyaallah rezeki niku nggih kathah lagi ngoten to Mas. Ayo mesti. Lah kados ngeten iki dalu menika teng daleme Bapak Derin nika. Nggih. Niki piyayi sing gaplak semanak nggih remen serawung mula rencange nggih kathah. Amin. Alhamdulillah niki sing rawuh nggih kathah lagi ngoten Mas. Lah yo mesti serawunge apik, tangga teparo ora rumangsa dadi serik, Nggih. ning malah iso dadi becik. Leres niku. Niku lho sing baku niku saestu niku. Tapi luar biasa menika Mas Oh, Derin. Mas, bener. Estu kula dugi mriki ya ampun Mas. Griyane iso apik ra kaprah. Pripun, Mas? Tingkat Daleme piye? Sewae pagere ya gedhe. Nggih. Plek kali griya kula. Griya kula pagere nggih gedhe. Oh iya ta? Nggih. Alhamdulillah tegese ya omah loji pagere gedhe. Nggih loji sakane nggih wonten kalih dosa menawi. Lho, omah kok sakane 20. Lah pripun omahe wong mampu to Mas? Oh iya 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 iya. Sakane niku kalih dosa cuma ndoyong sedaya. Dadi sisi-sisi kudu ndoyong ngalor ndoyong idul. Kowe nyapa to Mas? Kowe iki nyapa to Mas? Kok mesti anggere enten wong ngomong-ngomongan wong jagong kok kowe mesti kok melu trondol-trondol ya ganti. Kowe pengen ngomong? Ya, kali Mas Dalang, Mas Bayu. Ya iya dalange kono. Lho lah iya tapi kan yo sing penak lho kok nyapa kok malah nyurung-nyurung aku. Lah kowe tak lali nggawa kanca. Ya lali nggo kanca jere sapa? Ya nyuwun sewu lho Mas Bayu. Nggih, heeh. Niki lali napa niku nyrondol-nyrondol kan mboten kepenak to Mas? Ya karben padha adile aku ya tak mbagekke. Lah ngoten kepenak. Nggih. Ngene kono ndang maju ngarep. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam Mas Dadak. Selamat malam Mas Bayu. Kula niku nggumun karo jenengan niku lho. Ing ngatasé ora semayan, ora kencan karo pesinden. Nggih. Seragame kok iso padha. Niki namine chemistry Mas. Betul. Nyarimbit antara dagelan kalih pesinden pun cocok klop niki. Iki cuma disawang niku wah kalau grup sing pun pantes pun pas ngoten niku. Lagi ngoten nggih Mas nggih. Ayo mesti no Mongko genah no. mongko kula mboten weanan kalih jenengan lho. Ora Kalih sinden nggih mboten. Ora. Nyatane dugi mriki kok kaya seragam sami lho. Lah iki muga-muga ku awake dhewe kerep awor sak panggung. Amin niku penjaluk nggih ngoten niku. Namine judul. Sebabe apa? Napa Mas? Kula niku pancen wis bola-bali ngangen-angen kapan ya aku iki nyanyi bareng karo Mas Dodo. Alhamdulillah semanten ugi kula lho Mas Estu. Pokoke dereke jenengan niku napa to nggih? Dagelan sinten mawon dereke jenengan niku kepenak Mas. Alah ya padha wae. Lah nyatane dalu niki lho. Ndak tak piye nyatane piye? Limbukan jam sedoso nembe dalu niki.
Lho, kabeh iki nut wektune. Nggih. Lah Nek, nggih. kula remen Jenengan sing- kan saged direncanake pripun Sore-sore penake ngeten saene iki, kan nanti. ngoten to Mas. Betul. Situasional gitu. Situasional. Antara panjenengan kali kula Mergo kabeh iki ana keperluane dhewe-dhewe. Enten. Leres Mas, minangkane napa Upami to? kok Kersane sore pakliran ngeten niku iki iso kan- kepenak, iso saged regeng niku nggih diatur sing becik. Mboten Pelawak ki nek agemane iki ora adoh karo waranggana kuwi ketok nek grup. Grup, Ya, nggih, Wis nggih. ora ana anune dhewe-dhewe. Nggih. Napa Nggih, meleh pelawak nek nggawa kanca tekek, nggih ta? Sapa tekek? Lah kowe nemplek ning berkelir kaya tekek e. Aku cecek kok. Cecek samene gedene ngenteno Lah ngene sakmene gedene nang ngarep kok sing tak koyo kene. Lho, Jere kok mbakno. iki dalang lho pepunden lho iki sing ngatur acara negene dalange. Lah sing ngarani tukang las sapa? Wong pancen ya dalang. Lho malah omonganmu nglunjak. Ya paling gak ngormati Mas Bayu no sebagai sesepuh lho. Lah kene dhewe ora ngurmati aku kok, so. Lah kok njaluk diapakno? Lah kene tak bagekne gentenan paling gak ya assalamualaikum Mas Komet. Lah assalamualaikum kene kok Mas Dodok. Apa jenenge ora? Ban Cide Mbadilah terangan. Apa? Lambemu piye? Piye? Omonganmu piye? Ban Cinde apa? Ban Cide Mbadilah. Bang sing membeda-bedakan. Bang Ciladan. Dah, iso. Lah iya kowe keliru tak benerno. Pilih sing dalu. Wong kok ngayalke ati lho omongan-omongan Mas. kok kudu ra penak. Wong berangkat bareng ki lho mengi raudan. Lah bareng ngejak ndek iku iso dures. Pancen aku Pak Gebluk to. Iki jane dagelan kok kapak geblok jane. Lah nadare kados Mas Derin lho nadare apik. Nek anake sunat tanggap wayang, mboten kados niki to Mas. Apa ta? Anake apik sunat, jeng ajeng ditanggapne wong biliat. Lah iki gak bapak kucluk ya enek. Pak kucluk ya ngene iki. Ingon-ingone murah. Heh? Ingon-ingon murah. Ingon-ingon murah gudulmu no. Wilut sing dalu Mas Bayu. Dalu punika manggen wonten anu ndi iki? Ambuh kok. Sing ditakoni kowe kok. Teng Pati Juwana. Nah, Desane ndi? desane ndi to iki? Ngerti ora to? Ya mbuh. Ah, desane Mbuh. Lerek didonga mugi-mugi teng desa Mbuh menika kula lan panjenengan sami ingkang sampun makempal dados tunggal menika mboten senas nggih menika ndongaake ingkang putra nggih menika Mas anu putranipun Bapak ingkang sampun Alah. Alah. kanakin ngon dalu Sapa punika. kok Samatimun iki sapa? Kok Dikitan daleme Pak Samatimun iki sapa? Sama timun gundulmu kuwi. saking bombong manah kula nderek dedonga marang ingkang ngampun Coba balik, coba. nggih menika Bapak Deril ta ingkang Derin. Derin. Kowe ngomongmu Deril. Iya. Kok malah Derek bener Mas Dedonga penyanyasan. mugi-mugi anggenipun gadah perlu netake ingkang putra nggih menika Mas Farid menika saged dados putra ingkang mugunani tumrap nusa lan bangsa saged dados napa ingkang dados cita-citanipun mugi-mugi laksanan sedaya kemawon inggih menika kesang Alah. kados mekaten ingkang saged kawula aturaken mbok Ngatur ke apa? ngatur dedonga dumateng ingkang disunat niki Mas. Lah nek mburi genah ora kok ngaturke. Lah wong kowe tengah lo kata-katamu ilang kabeh kok ngaturke iki omonganmu sing genah to Mas. Iki gara-gara kowe. Kowe piye to? Jelas. Gara-gara kowe. Kowe wis ngerti tujuane ya. Mulane to ilat ki anggere jemak legi dikerok. Tahu tak kerok tipis ya. Aku mangan payek tugel. Mas, ngene lho. Wong ki nek arep ngendika, Nggih. ana spasine kuwi kanggo tarik nafas gen omongane mburi iki kok saya cetha. Nah. Ora kok ngrante kaya ngono kuwi. Nek ngrate ngono kuwi ambekan gak iso penak Mas. Kula mboten pati percaya niku. Nate kula sepasi niku malah dadi perkara. Lah kok iso? Misale Hah. Nggih. Pak Derin Nggih. nanggap wayang kulit Mas Bayu. Nggih. Niku upami Se omonganmu sing genah. Se. meneng piye? Pak Derin nanggap wayang kulit Mas Bayu dalu menika suwengi atas nguliti Mas Bayu. ngono iki. Ya sing jenenge padha komahe ya sing pas gone no. Ora kok terus ngono kuwi lho. Mulane tanda baca itu Penting. Sinau tanda baca. Pantene tanda baca niku penting. Tanda baca apa? Lah kok tanda baca karo titik koma tanda seru tanda tanya. Tanda tanya ngono ku lho Mas, Ngoten titik lho. atas ngono kuwi kudu enak.
Mas Dodo rene nyedak aku rene. Wong angger cilikane lair didulang ora bubur ya kowe kuwi. Dolar kok terus digudulan. Tak kenal maka tak sayang. Nggih, leres. Kula karo panjenengan iki didhawuhi karo Mas Derin sak keluarga kon ndongake sing supit. Gitu. Nggih, Sing nggih, tetak ya kuwi adikku Farid Ismairsa Hermawan. Cocok. Nek piyayi mriki alhamdulillah wis rada kenal karo Cangik mergo kula niku riyen saben taune mesti sedekah laut, sedekah bumi ten Bindar mriki. Berarti pun sering mriki jenengan, Mas. Nggih, mula kula ndongake karo sing disupitke. Moga adikku Farid Ismairsa Hermawan sing disupitake panjang umur, murah rezeki, banyu mili. Leres macange ngoten niku sing becik. Sing jenenge wong budaya ki ya ngono. Wong budaya nggih ngoten iki. Sampeyan ya kudu memperkenalkan diri sampeyan ki sapa. Nggih, niki jenengan wau ndongakne sinten Mas Farid nggih. Heeh. Kula nggih ndongakne kalih Mas Derin mugi-mugi sabadenan mriku tansah pinanggih bagya mulya uripe hayom tentrem lan bahagia. Wah enak tenan nderekke Mas Bayu ki penak seni. Nggih nggih, cocok Sing nih. jenenge wong seni ki ndonga ya kudu eneng seni. Seni. Leres Mas. Nggih. Tadi piyai-piyai kene oh ngerti sing ndonga kae Mas Dodo ki pelawak. Pelawak nggih. Tangi kae apa kuwi anu minangka dadi wakile para pengrawit karo Paranggana rak ya ngono ta. Nggih. Ora mung karo adikku Farid. Gitu. Nggih. Klebu Mas Derin barang sak keluarga. Nggih. Sawise bubar wayangan rezekine banyu mili, berkah barokah terus lumintu. Aha. Wah, cocok tenan iki. Niki lho jenenge seniman asli ngaten iki, Mas. Bener, bener. Donga tak donga nggih enten napa musike. Lah iya Niki cocok. genah. Pokoke Bapak Derin ki wujud napa to? Wujud kabule kan kitanan. Kitanan. Niki ugi sedekah. Heeh. Sedekah mboten kalih keluargane ning kalih tangga teparo kersane rezekine kathah melimpah lan barokah. Oh, Nanging ampun supe. Sedaya niki wau pikantuk saking pandungane masyarakat lan para penonton. Sedaya. Amin. Wong pancane ngene Mas Dodo. pripun Mas Bayu? Kula karo panjenengan karo kanca pengrawit kuwi Nggih. mung isone menghibur. Menghibur. Ya ora. Nggih leres. Ora milik apa-apa. Sapa Nggih. ngerti mengko bar saka kene tambah kanca, tambah sedulur, Nggih, ya ta? nggih. Terus sing didongake ora mung sing kagungan kersa wae. Nggih. Muga-muga sawise wayangan piyai Bendar rezekine banyu mili. Amin. ya ta? Pinaringan panjang umur. Amin. Barokah. Amin. Terus gelem wayangan. Joget dong. Cocok estu niki. Wong Anten remen kok. Seniman niku lek mboten napa milik kalih dhuwit, milik kalih napa-napa sing dipados iki napa to, Mas? Seduluran nggih. Sowan teng mriki saged tambah seduluran insyaallah mangke rezekine tambah kathah. Asem iki. aku urung kok. Aku dirogo, Mas. Sementing ampun lali nek sampean tanggapan, jenengan tanggapan raya kudune ngejak aku minangka wujud dari persatuan dan kesatuan. Ngono. Apane sing ngono wong kowe ora enak kok. Piye? Sing mau karep Balik piye? Sampeyan ngomong apa? Mboten nak jenengan sering mriki tanggapan. Mas Dodo nggih tanggapan. Nggih. Nggih ampun lali ngejak kula. Niku suatu wujud persatuan dan kesatuan. Ya bener. Kowe penak kok aku Pak gelak ngono tok. Lah nyapa to sing gelak iki sing ngono to? Tang ngono wae ta. Wong jenenge seniman ki dipirsani wong kathah. Ya iya. Aja sampai emosi nesu. Gak. Ngetokno hawa nepsune ki malah ketok elek seniman ki nambah seduluran. Seduluran. Ngakeno kekancan. Kekancan. Insyaallah barokah. Hah? Oh enak kok lali kene. Pancene
sedaya niku wau lak nggih. Iya. Napa niku Lah apa? Apa? wujud syukuripun Bapak sapa ki mau? Bapak Mas Derin. Nggih, Mas Derin. Mas Derin. Putrane Mas Putrane Farid. dalu punika. Putrane Mas Farid. Nggih. Wale. Putrane Mas Derin. Loh, ya bener bener. Lah nggih Ibu Istiqomah. Lah kok hafal? Hafal mugi-mugi sedaya panjang umur. Ya lah. Wong gendeng Sopo? kowe. Ancane iya. Lho. Ancen iya piye? Sik, diapusi. Sampeyan rak mung pengen jogete ta? Nggih no. Dodok sing ngomong, kok nek panjenengan sampeyan sing joget. Wah, masukan yang bagus. Iki jenenge trik. Ya. Trik yo ngene iki. Mulane wong Diapusi, wong iku kudu nganggo trik. Nggih, nggih. nganggo akal pikiran. Ya. Ben kono ki iso penak ngono lho, Ya, Mas. Dak. Mas dodok sing muni. Nggih, mugi-mugi sedaya rombongan wayang niki sabaden acara menika ugi tansah pinanggih bagya mulya tanggapane tambah lancar. Semanten ugi kula badhe nderek ndonga Mas Dodok. Nggih, pripun Mas? Ya to sing lancar ora mung yoga sindene wae, klebu Nggih. para nelayan oleh melaut ya pinaringan keselamatan. Ugi sedaya ingkang rawuh teng mriki napa ta butuhe? Nggih paring hiburan. Sing mirsani nggih seneng mangke Lah, ya. mantuk keluargane ya melok. Ayem. Ayam sebabe apa? Ben ayam. Ya, ya lah. Iki lagi ape glak-glak kono. Ditutukne sik, glak-glak. Eman-eman. Apane sing mane-mane lapane? Aku ya tak gerak. Kowe kowe Mau gak? pas. Aku sawan gak Ya, ya. gerak. Kula nyawang niki ngene-ngene. Malah kaya pitik anyang-anyangan. Ya wis nggo lega-lega kene-kene rada maju kene. Mulane Rada maju. Lah, lah. maju. Matur Mas Bayu, rasa kuring. Ora usah dianu ya, Cak. Aja disiksa. Ki Apa? kaya ngapa? Iki ya kancane dhewe. Ngono lho. Kanca karo kanca ki padha samat sinamatan daya dinayan. Lah. Karepen bisa manunggal lahir batine. Hei, Maksudnya? dalam nggih. Oh jenenge apa dhewe iki? Kanca sing apik to. Nggih, kedah ngerteni kanca piye apike ngoten lho Mas. Dadi ben padha mlakune lak ngoten to nggih. Ngono marem aku. Ora ning gelange nguri ra masalah. Kok ijek protes? Saiki iki nyapa? Wah, ala wong karek ngekeki tang glang ngono kok sok. Lah sing mbok emosi niki lho sapa? Lek Mas Bayu dalang ora melok ngambeli. Ah, aku gak wani nak karo kono. Lah terus? Yogane. Ya ngomong karo yoga nyapa kok nepape nesu karo Mas Bayu? Mas, tukang kedang. Terus seragam. Omongan rumangsamu apa le? Mangsamu apa? Wis api-api dhewe. Wis apik-apik dhewe. Aku ki menungso. Iki lho. Lho, kok iki lho piye to? Kowe Iki lho ki ngomong. menungso. Rumangsamu aku apa? Mangsamu aku apa? Apa sing tak wedeni? Apa sing tak wedeni? Wani-wanine. Wani-wanine. Iki lho aku. Iki lho aku. Aja meneh kok sampean siji. Maju bareng. Maju, Aku Mas, ora maju, bareng. maju. Ya apa to, Pak? Maju, maju. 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 Nang tak gedak ngono. Lho gedak ya. Lah wong kuwe awakmu sak Sitok tok wis ngebar apa-apa. sing ndi sing ngebarno apa sing ndi? Guri gedi. Lah wong kalau digawakno Ngapunten, Pak. Kekancan niku penting. Ngoten lho. ora kekancan wong kabeh mbok kon maju kok. Apa to kok jenengan barang atos-atosan tok sing dianu kok dadak. Polane ta wong Wong ki dhuwur kali teng ngisor iki kedah kompak. Mboten kok jenengan kedah rukun. rukun ngono lho, Ndak. Ndanda sapa? Iki jenenge Honda to. Jenenge Nanda kok Honda. Oh, Nanda tak kira Honda. Omonganmu. Oh, Nanda. Wong ki lek omongane dijaga. Omong Joko apa golek security kok. Lho, maksudnya ora ngono, Mas. Omong sak omong ki diatur sing becik ben ora melukai hati orang lain. Wis kulino nak dagelan iki melukai. Loh, lah iya. Kok sik to. Wis kulino dagelan melukai. Ya apa kuwi konsep kaya ngono kuwi diilangi. Diilangi iki konsepmu konsep elek, Mas. Sesuk omonganmu kaya tanggaku. Napa? RT nggonku iki Nyapa? betul-betul dijak ngapura-ngapuran kok malah geger. Lah kok gegeri masalahe apa? Masalahnya apa RT bocah geger? Karo minta maaf niku to, Pak. Lah ya piye? Halal bihalal wingi pas riyo. Heeh. Kok iso geger? Lah ketemu aku ning dalan. Ya. Ora sengaja to. Piye? Mas Komet, sepurane sing akeh. Wis padha-padha aku ya ngono. Lho kok nesu? Masalahe ning ndi? Lho, Ayo. iki lho. Masalahe.
Pikiran. Sik. Pamane aku RT-mu. Ya. Kowe dadi aku njaluk bal awakmu. Liwat. Mas Komet. Pak RT. Pak RT. Ya sepurane sing akeh ya Met nek aku enek kleru. Ora apa-apa. Lah aku dadi RT-mu tak gecel sengelmu tenan kowe. Lho ki piye iki? Ya sing njaluk bal sing njaluk geger iki to Mas. Lah ya kayak ngene iki. Lho. RT-ne nesu-nesu ya ngene. Maksudnya nek karo wong tuwa kuwi Lho, matane ya kaya sentolok ngene iki. Maksudnya wah, mecicil. Kowe sing wis soblak ya ngono. Usur-usur. Ngono. Maksudnya ora Lah terus ngendek ngene iki. Ya modele ngene iki. Wong tuwa ki nek yo ngomong ngono. Wong tuwa ngono. Plek. Sumpah kan apa lho. Kok iso kowe? Nyuwun sewu Mas Bayu kula izin jenengan. Piye ta? Mbacok kencete komet iki piye hukumane? Oh, perbuatan tidak menyenangkan, Dik. Mlakune elek lho. Tak tapuk dasmu. Cah normal. Lho ngeten iki lho Mas Bayu. Iya. Tata bahasa ya to. Ucapan sing becik kuwi ucapanmu kowe iki wong dijaluki bal. Lah raya tak wenehi to. Kowe ucapanmu ucapan sombong kowe nek mangsuli kare Pak sombong. Kudune sing apik. Mamane aku siapa? Kowe dadi RT, aku dadi awakmu. Oh iya. Nah, Mas Komet, nyuwun pangapunten ingkang kathah nggih. sami-sami Pak RT semono guyu kula lek menawi kula wonten lepat nyuwun pangapunten nggih Mas. Kene ya roh. Lah ngene iki kan ngajak gelut to jenenge. Piye ta? Bulan suci mbok rusul karo cangkemmu ya kowe kuwi. Kok gregeten aku. Ora usah nganggo gene ya roh rasah ngono kuwi. Engko malah menyulut persoalan baru. Lah nek kaya Mas Bayu ngene iki ya apa wani kowe ngono kuwi? Mas Bayu. Nggih, Mas Dadah. Ngaturke sedaya kalepatan kula mbok bilih wonten klentak-klentuk kalih panjenengan nggih Mas Bayu. Dawa sami-sami kata lepat kula diagung pangkasami nggih Mas Dadah. Amin. Lho, kowe Ya nak ta? kula ndan dadekno RT-mu. Aku ora paten di dosa karo kene. Ono sing dosane akeh. Nyapa ra wani kowe? Kok dosane akeh iki piye to? Lho ora tanggapan lho. TikTok bareng lah aku diperang. Prank. Kowe diprank piye? Diprank piye karo Mas Bayu diprank piye? Yo, berarti kuwi ngunggahno wong papat to. Ya. Alah wong papat lho kok rume kotak-kotak cilik akeh ngono. Heeh. Ya ora paham. Lah kok kabeh dibagi takoki, aku yo gak takoki. Piye? Kaya nang kono. Nek kula niku saking tresnane kalih panjenengan kok Mas Komet. Kula Aku, jenengan kowe. Langke antarane kowe lan aku. Omonganmu malah jangkar lho kowe. Dek Bayu. Dek Bayu. Nadyano Mas Bayu tesik. Ketane Mas Bayu kan aku sinoman to. Mosok pas sunate Mas Bayu kowe sinomane? Lah piye to? Berarti Mas Bayu karo sampean tuwe sampean. Aku Wiji Sragen kuwi sinoman. Wiji Sragen lho sapa kok Wiji Sragen lho. Sragen renek Wiji. Mosok sak sragen nek jenenge wiji karep. Nggih. Nadyano Mas Bayu tasik enem musiane. Nggih. Ning dalu niki disepone Mas dados dalang. Nggih. Awakmu ya kudu nglenggono, Nggih. wong enom ku ya kudu ngaturke salah luput Nggih. marang Mantene wong niku wau daya namung gegojekan kok Mas niki. Nggih, leres. Ingkang baku niku kula nggih napa niku nyuwun pangapunten lah kalih jenengan. Wong kula niku dagelan sok-sok nggih kadang melukai, kadang-kadang mboten krasa anggenipun kula napa niku apa kae? Mulane kata-kata ki dipikir tenanan. Aku suwe-suwe ra iso to. Ora kulino njaluk sepuro to. Alah, wong geleleke kaya ngono lho. Wong kemlintine ngono. Mas Duta Mas Komet. Nggih. Ora usah geger wong loro tak goleki kanca. Lah. Wis kadung metu sore kok. Ora nek kancane nggih rugi. Heeh. Mbak Wiwit, mriki Mbak Wiwit. Mangga, kene. Pinarak mriki. Kedap Mbak Wiwit kiambakan apa beto rencang? Oh ki ambak no. Lah niku sebelah sinten kok kaya dadak merak niku. Osek wong nek wektune dhewe-dhewe. Iki Mbak Wiwit sik. Ya ora. Nggih. Nggih, Mbak Wiwit, monggo. Ale informasi dumateng para sinoman, para peladen. Sedinge isine banyu to. Lah nyapa? Ora nek popo ngono. Lah awakmu ning sekolahan kok so. Lah pancen yo nggone kono Lah kok. teng daleme Mas Derin komplit. Kadon. Lah iya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Pripun kabare, Cak? Alhamdulillah Ya sehat. Allah, ya Allah sehat ya, Cak. Alhamdulillah, Jenengan dugi Pak. mriki mesti apa Pripun? kilat secepat kilat. Alah, Lah kan jenengan komet to? dalam. Komet sejenis meteor. Wah, iki urung patek suwe kita ya. Lho piye to, Cak? Ini niku lak benda langit. Heeh. Kula niki bekakas
Benda bumi. Bumi. Bekakas. Nggih. Iso urip. Terus gadah bekakas. Lho, piye to? Mungkin apa kula foto? Wilu sing dalu, Mbak Yulimbo. Selamat malam Mbak Wiwit. Salam sehat Mbak Mas Toto, Wiwit. sami sehat alhamdulillah. Alhamdulillah, Dari Mangayu Bagio, supitanipun wayahipun swargi Bapa Bajas. Jasmani. Nggih, nggih, nggih. Mugi-mugi Bapa Jasmani swargi langgeng. Amin. Kasarugan jati. Amin. Nika dipun tilar Ibu kula Bu Sumi tansah kiat, sabar, ikhlas. Amin. Nuwun sewu Mbak Wiwit amin. Sih. Jenengan niku pun teng mriki pun penting pinten. Walah, mboten Mboten ketung, Mas. Peh, berarti kata Nggih, sing nek- demen kalih jenengan. Nek mriki niku kados mantuk teng griyane wong tuwa kula piyambak ngoten lho. Lek Berarti mriki. kados griyane jenengan Zeh, piyambak. lah mila niki lho kula karo Cak Komet iki ya wis bola-bali rene ya, Mas. Gai. Etok-etoke iki ya awak dhewe wis batiran suwe. Nggih, pun tangun pun. Alah jenengan ki lho ngelalekke wong ya padha-padha cake we lho. Nggih, nggih lah, pun. Cak sing sijine kan wis ra oneng. Nggih, cak dikun. Padha-padha Dikin, cake. cak dikun gundulmu. Dikin. Tapi nyuwun sewu lek kula nyawan jenengan kalih Mas Komet kok cocok nggih, Mbak. Cocok. Nek Estu. contone nek cocok kula dadi apane yo Mas Ya Komet paling dadi gak apane? pasangan hidup, Wih, pasangan garwane lah. hidup. Coba to Mbak zaman gandeng iki to. Oh iya, Gandeng, oh iya, terus. aku seneng sing matal-matal ngene. Matal-matal gitu sih kok. Matali apa Mas? Ayo STV gitu tadi. Lambe ya Mas. Mlaku to, mlaku wong loro, mlaku wong loro. Mlaku. Alah alah alah. Mlaku wong loro. Ketok serasi, sing Ting, ting, wedok kaya Sri Kandi, sing lanang kaya Sri Bombo. Wis bobok notol kowe. Apa-apa kok nesu iki apa to jane Mas? Jane apa wetone to? Apa-apa kok nesu? Angger Sabar, cedak tiron Mas. nggih ngoten niku, Apa-apa Mas. ki kudu ngangge sabar. Oh, ora tau. Innallaha ma'a sabirin. Sabirin. Artinya? Wong sabar ki kasing Gusti. Lah. Ngoten lho. Jenengan kan ngajari kula to? Iya. Heeh, jarene kon sabar. Ngene, Mbak. Heeh. Sampeyan sapa to? Aku lali ya. Ben sapa piye to? Ini ki sampun Nah, ya, Mbak kondang Wiwit. misur Mbak Wiwit. Mas Dodok, Mas Nggih. Komet. Nggih. Sik aku tak nyuwun karo Mbak Wiwit sik kanggo Nggih. pambuka. Niki wae ya ana request lagu. Napa menika? Mbak Wiwit ya wis napa dawuh to? Nggih, sampun. Saking Mas Jerry. Mas Jerry. ngersake lagu Bapak made in Mas Didi Kempot. Nggih. Ning kok diaturke ana wektune Oh, dhewe. nggih. Saniki kula nyuwun tulung sik karo Mbak Wiwit. Kula nyuwun lagu yang bernapaskan agama Islam dipun bawani pepiling, Mbak. Nah, Nggih. Pepiling. Mengke ditibake lelagon pepiling. Nggih, monggo. Monggo dipun aturaken yuk dimatke Mas Dodo, Mas Komet. Nggih. Niki bawane barengan nggih. Oh nggih. Rukun Islam mawon nggih. Oh, nggih nggih nggih. Mbak Wiwit iso awet. Lah iya ta, piye pinter ngadi busana ngadi sarira ya ngono kuwi. Bapakne sinten riyen? Mbak Wiwit. Oh, nggih. Nggih, monggo. Mbak Wiwit karo Mas Komet bawanipun. Cok. Noneh iso. Mas Dodo, Dalam. sampeyan tak bebaske saka bawa iki wis. Nggih, Nek alhamdulillah. kene ngancani aku wae. Wonten bagiane Ah piyambak. iya genah no. Genah. Monggo, monggo Pak Wiwit. Rukun Islam kang limo puniki. Alhamdulillah panjenengan bawa ana sing bungah niki wonten tali asih ora sepira wujude ditampa mung kanggo tandha tresna. Tandha tresna. Alhamdulillah, matur sembah nuwun. Ampun ditingali nominale. Nggih. Sementing Dipun keikhlasan. syukuri. Nggih disyukuri mawon. Tiang niku nek bersyukur niku pasti akan dilipat gandakan. Ya. Lho. Leres. Nggih. Lanjut Mbak Wiwit. Nano. Katin dakno Nano. mring para sama Oh, ayo. Ganti Mas Komet. Semonggo Kang Mas nyaket mriki lho ampun isin-isin. Ki pasangan kaya pasangan satron. Apa bar tukaran to, Mas? Wis menengo. Iki was guyone enek wayahe. Wosi beras. Posi beras sih. Beras apa? Inti karepe. Piye kan?
aja padha ditinggalke Elah. Semantenipun. Nggih, elok santene Mas. Nggih, nggih, nggih. Ya ganti Mbak Wiwit. Mbak Wiwit. Loh, jenengan ora ini. Ayo, ayo Mbak Wiwit sik coba. Rukune sampun niku. Mas Dadak, Dalem jenengan bawa iki saged ta? saged Mas. Ya, saged. Matur nuwun. Lanjut. Pancen jenenge rezeki. Lah nggih. Rezeki, Mas. Rezeki niku mboten enten nyangka-nyangka, Mbak. Nggih. Ya, Mbak Wiwit lanjut. Sahatane kang ngangka siji Hop, ganti Mas Komet. Ayo. kang angka loro piye kae shopping sopi Salat. Salat kok shopping. salat Salat. salat Nah, dene kangka. Ya. dene kangka pin Telu. telu Dene kangka telu. lha ki iso ya ngrepotno kancane telu Ya wis, ben aku ora repot. Mas Dadak, Dalem saged mboten? saged Mas Bayu. Ya, nek saged. Matur nuwun. ini sing mikir nganti meletek ra nek lha kok saged ngono kok cair Ya Mbak Wiwit. Monggo Mbak Wiwit. Ramadan nindakno poso. Mas Komet, saged? saged Coba. bongkok anu mboten saged Saged ya. mboten Betul saged saged. mboten Ah, saged ya wis momo jane saged tak kei 50. Loh, didobel loh Mas, didobel loh. Eh, Iki coba. lah wis dua kali, jenengan didobel loh. Coba ora lara kok cobanen. ora lara ta isin to Ya tutuke Mbak Wiwit. Kapacakat ping 5 ngibadah haji rukune samsam porno. Ya Mbak Wiwit buka celok. Neno langgam ki sik Mas Anggit. Monggo ayo. Wis wancine tansah direngke. Wis wancine padha nindakake aten wis manggon wayang sembayang anakake wajib gawe pangeran salat gede cakae agama limang
Sumanto ing donya wong sakela sabar lan tawakal rasa sing kuwasa yen kepikir besok mungkar Alhamdulillah sampun dipun aturaken pemiling. Ya. Piye Mas Dodok suarane Mbak Wiwit sik awet ta? Tasik awet, tasik mantep, nggih tasik kepenak, Mas. Lah iya no. Saestu. Anu lenggah mriku wae aja. Nggih. Anu sing engko nek penyuwunan nak gampang. Lah nggih, soalé niku sing remen kalih Mbak Wiwit kathah Mas mriki. Oh nggih, heeh. Khususnya tembang-tembang sing riyen lawas-lawas niku wah. Betul. Pokoke Nggih. ngangeni niku. Iki sawise Mbak Wiwit aku tak nyuwun tulung iki karo sijine. Asmane Mbak Celima nek ora. Nggih. Mbak Celima. Nggih, Mbak Celima. Oh, wah mesti widodari sing ayu tenan. Cilima. Diatur. Nggih, nggih. Mriki Mbak, mriki. Monggo. Mentara terus. Monggo Mbak Celima. Mas Dodok, Dalam Mas Bayu. men dibageke cak komet. Nggih, kersane rata, kersane adil. Selamat malam, Mbak. Sinten mau? Ji, selamat malam Mas. Oh nggih, selamat malam. Nyuwun sewu paring asma Mbak sinten nggih? Kula Mbak Cerita Mas. Oh, Cerita. Oh, Mbak Cerita. Oh, Mas Bayu kok kita wis tau ketemu ketoke. Ji. Nggih ta? Celima. Cerita Mbak. rakyat. Aduh ya. Cerita rakyat kuwi cerita rakyat. Iki Mbak Cerita kok cerita Wilit sing rakyat. dalu, Mbak. Sugeng dalu Mas. Oh, nggih. Dipun kabarin. lho. Alhamdulillah sehat sampean pripun? Lagi sehat to nggih? Jane masuk jane. Aman kok tambah keringetan nyapa to, Dik? Ini ku obar dioyak-oyak tamu Mas. Dioyak-oyak tamu lha ki napa? Kenging garuan. Garukan. Nggih. Garukan apa to? Anu bego, digaruk angin bego. Aku wis mulai perinding. Enek Dan apa-apa. garukan. Menika sinten Mas? Menika nggih pasangan kula Mas Komet saking Bojonegoro. Niki tesih single lho. Menika single. Nggih, Joko niki. Ya apa Mas Komet? Ya toh aku wis kerasa. Iki rak tris to. Tres apa kok tres kok? Aku kok iso tris no ayune ngene kok tris. Kok jenenge Tris. Nah ayu-ayune kok batinku kok merengkel aku. Apane sing merengkel lho? Ha iki lho kok kulino fitness ya. Mas. Jenenge iki Trisnawati Cerita kok. Tresnawati Ceripa. Jenenge Tris. Kok iso tres kula jeneng? Ya Allah. Ye. Apike bojake kok gantenge ngene ya Mas. Ancen iki limited edition, Mbak. Mbeke kaya trenggiling ngene iki ya manis ya Mas. Lho, aja nyawang kaya trenggile. Kaya apa Mas? Bocah manisnya kaya gonggo ngene kok bondo kenggiling piye to, Dik? Tunggu piye ta kok. Aku kok mbok sawang terus lho. Lah aku iki gumun lho aku indane kecewane wonge. Sapa? Sing kecewa sapa? Omong kok ora penak. Dane kok kecewane wong iki maksudmu piye? Ah wong tua. Maksudnya pripun? Ha nggih yang sepuh nika ra nggih dedonga tetep muga-muga anakku dadi soleh solehah. Lah iki apa iki ana ya? Iki didadekno Dadi soleh lan saleh. soleh kok. Saleh. Apa nek donga Islam kok saleho denek to, Pak? Takono Mas kuwi to kok. Soleh lan saleho. Piye? Lah nak ngene iki aku yakin mesti adus mesti tangisan. to. Tangisane piye? Dia Alah. punya saleh sing tangan soleh. Amane karo sabunan nyanyi. Ha. Aduh, sang mustikane. Kok wae kene lho Mas kok wae kok bagian kono kok iso wae. Lah ya mesti ngiling-ngilingi kok kok ngaling-ngalinge kok elek. Ora aku wis wedok operasi kok Mas. Sampai Operasi. Wis operasi wedok. Hati-hati lho kurang tukul meneh. lho, Tanggaku enek. tukul ya. Kaya nandur jagung e tukul. Bareng tukul lah kok ngiringan to, Dok. Tukul piye? Iki ngaya tukul kok terus ngiringan iki maksudnya. Kaya ngono kok trubus iki lho. Kuwi jenenge kutil ya nyok. Ngawur. Ngawur. Ya apa? Kok iso ngomong-ngomong salah kutil. Lah napa? Ora keliru apamu ngomong kutil iki gak apik. Ora apamu sering bahas kutil, aku kok bolak-balik.
Ngene lho Mas, iki ya padha-padha manusia. Nah, nggih, sampean ya nggih, padha-padha kanca senimane. Seniman. Ya paling gak ditakoki ditekesno daleme pundi ngono lho Mas. Seripa nggih, Mbak. Iki leres Kang Mas. Asli saking mriki. Saking Pati, Mas. Mami nggih sego napa? Mboten. Napa? Dombago. Sulapan, akrobat. Sering derek akrobat teng mriki ta? Ya sego kaya sak lumrahe no. Oh, nggih Iki nggih. sego no, Nggih, Mas. disendoki teng. Mboten ngangge sekrop delek ngene lho. Kok nesu bojone kene Pak piye? Iki ya umume wong Mas. Umume wong lho. Tapi nak ngandel aku, percaya. Nyapa? Gendak iki lho gak risiko. Dadi gak resiko piye? Ayo iki mbok telateni serang ra meteng to to. Apa, Mas? Gelem mo, Mas. Dik, Gelem mo, Mas. sabar. Toto hawa nafsumu, Dik. Iya. Umpama meter Pak. Wih, aktingmu kaya kesandung tenan. Tenan celuk kena kabel e. Mbak Tripa. Ayo Dalem. tak pamerke suarane panjenengan nembang apa? Nggih, nderek belajar nggih. Nggih, ndere tanggapan nek ngene iki kok belajar. Kok belajar Met, kok. Apa? wedok iso godheken. Lali urung tak kerok lho, Mas. Kene iso tukul ulu tok. Ya ayolah lek. Ya seben. Lho ngono kok iso mbok warak-warakno ning kene lho, Mas. Ora aku ki wonge ra kenekan, Mbak. Apa sing tak sawang ya kuwi tak unekne. Ora apa-apa kucing wedok ya wulune oke kok. Jenengan ki ndalang penak kok meneliti kucing ngapol. Ya coba lagune napa Mbak Tripa coba. Diaturi caping gunung nggih. Ah, kucing. Anu sik saliyane sampe gunung sik napa? Iya. Tembang kangen. Oh, nggih. Nggih, dipun bawani nggih. Mboten saged bawa Sing kula. bawa kersane garwa panjenengan. Ingkang niki. Nggih. Walah. Ayah. Ayah. Lah ngono lho, Mbak sing Iki lho. Ayah. Ayah. Nah, ngono lho. Oh, alah Ratno aku. Ratno sapa to? Ora tau rene kok sapa ngene iki. Sing ngalor bali ngalor, sing ngidul bali ngidul. Yo anggap ki pagebluk tapi kok balik ngalor udan angin to piye? Golek duit iki ruwenerno. Ngene lho, Mas. Nek ngene iki wis pancak kebayaan nganggo sanggul ki jenenge wong wedok. Bang wedok kowe ora ngerti nek nang omah kok. Nang omah nyapa? Lha iki boto diusung dhewe. Lah kok ngerti lho. Kuwi jenenge wong wedok sing iso ngewangi bot repote wong. Lanang. Tang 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 tang. Dung dung tak dung. Ora aku kuwi. Oh wis bar kuwi setelane. Bar icek kangen. Mas Dodo Dalem. siarke Mas, disiarke. Oh, jenenge pasangan sing elok kok ya. Jane sicokan pas iki, jane sicokan. Mboten kersane niku mawon. Kula dadi MC mawon. Nggih, heeh. Ayo. Lo siarke nggih, Mas. Oke, siarkan. Innalillahi. Mas siaran iki lha metu kok malah mayit. Piye to? Iki lha metu cae. Oh iya. Bintang tamune arep metu. Jack 12. Baik, Nyun sewu kula riyen nggih MC dangdut, Mas. Oh iya. Dadi lek campur sari kadang mboten peka kula. Nggih. Ora apa awes cara Betul. dangdut ora masalah. Jack 12. Baik, hadirin semuanya berbahagia. Supaya bentar malam hari ini benar-benar bergoyang, benar-benar berdendang. Tak panggilin binatang tamu yang satu ini, Co. Tak Binatang panggil, yang Mas. satu ini. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Tak panggilin bintang tamu. Lah bintang ki nek cerah lah kuwi surem kaya rawa e. Mari iki lho aku iki. Pasangan kok sing mesra kok kudu gelut. Kon mesra piye wong beras ra tau nempur e. Wis to Mas disyukuri wae. Syukure iki wong sing ngomong gampang jajal kene nek wong melarat kok gak bentine wis bacokan. Biyen ape dolen anake camate moh. Lah saiki akhire Wandu. wandu piye to? Ayo siarke sik. Wis dah. Yo, tak panggilin Dadah. Dalam. Dongakno aku ora nek popo. Ya semoga-moga selamat ya, Mat. Aku nyenggol kiri ini kok. Kenapa? Ini apa lho, Mas? Mbah. Lah krasamu piye to? Wong iki kaya susu kok nek pojokane ya. Mak siku ndele. Siku iku sen to piye siku piye to? Kowe ora ngrasakno kowe. Wis to dinikmati. Nek Tak panggilin bintang tamu yang satu ini, Co. Artis yang berkirot ini, berikut ini, artis yang sudah sangat Wis to meneng. iki lho tanganku iki. Posisi. artis yang berikut ini yang sudah sangat tercemar di mana-mana, Iya tau maling, Lek. sudah terkenal di mana-mana di dunia maupun di akhirat. Akhir-akhir ra usah. Akhirat terusah. Mari kita sambut pasangan sehidup semati Romeo dan Juliet. Ada siapa lagi kalau bukan? Ini dia pasangan
idiot. Idiot. Ideal. Idiot tak, Cing? Amin, amin. Ah, amin ini bajingan apa mantu? Amin, amin. Woi, Ice gaduh iwak celeng kok ya. Yo, ini dia panggilkan. Ayo terus. Cak komet. Anu disambut anu apa? Akang Haji. Itu tak. Spot iki, Pak. Nggih. Ayo. Cak komet dan juga pasangan Cherry Boy. Yo. Mas Bayu. Piye. Iki upama kelakon tenan rabi, aku tak dadi wali nikah ra apa-apa, Mas. Oh ngono. Nggih. Wali nikah mboten masalah. Jenengan seksi purun mboten? Gelem. Purun nggih, mboten apa-apa. Ayo. Wis komplit, Mas. Komplit, Mat. Komplit. Padha karo ape makan asu kancane. Makan asu. Kok iso arep makan asu? Lah iki urang-urung aku ya diadel-adel. Mbak yo sing digawe yo kurang gawe. Kowe iki malah nyalano ndek gawe. Lah iki nangkap sing artis ra umum iso. Lah nyapa ngono anggrok iki? Kakak Mas. Mbak, kuring aja nesu sayang. Kene. Alalah. Bantene Mbak Triping. Teriping gitu. Mbak Teripan. Guyan, senengane Dek Bayu guyan. Ceripa. Teripa. Ya. Monggo, Ya badhe. dibawani sih. Napa nih? Duh wong ayu. Sing bancing kene kok ngono tok kowe kok melok dadi bancing iki piye to kowe iki? Ah, diomongi iki nulari ya. Kowe iki lanang iki wedok Ngono lho Mas, ki aku wedok, anggap ae aku wedok Mas. Anggap ae wedok, wis angger dipangan karo mendem yo enak pokoknya Mas. Enak. Tahu dipangan karo mendem. Aku Esuk mendem- yang periksa nang rumah sakit. Jadi kenapa Mas kena susu kadaluwarsa ngono? Ah mendem yo kontrol. Ngajak. Mosok ngayal. Yo, Ngayal. yo Mas Komet. Duh wong ayu. Duh wong ayu. Gandeng Mas. Ya. Nah, sing kita anu Papujan ning ati. Mas. Sahur. Piye? Kok kalametan ki ngopo? Dunyo koyo ngene. Dunyane apa nih, Met? Dunyane apa, Met? Werna-werna. Kaya kowe ngerti apa, Met? Dibulus rowo. Kak aku. Aja sambar bledek kene. Apa lho pasangan kok mbok dongakno sambar bledek iki Ora nyamber tok liwat ser. Kowe iki ya kurang romak iki diganu terus wong ayu sing tak tresnani. Ngono lho. Janggut iki ngono. Kowe usul ae. Kowe jajal kene nek bongko. Coba. Mas Dodok men ora usul tok ning nyoba. Ngoten. Nyoba ya. Mboten apa-apa. Oke, ning pasangan itu jangan diganggu. Oh, betul. Mas Dodok nyoba Mbak Wiwit. Iya Mbak Wiwit ini coba kene jangan praktek tok. Ngapunten Mbak Wiwit nggih. Kene. Ngrepotke jenengan terus ngapunten nggih. Mboten apa-apa ngrepoti. Monggo mriki. Kula asine isin lho. Lah wong pasangan kula kados widodari. Lho, Lah mosok tanggane awake dhewe lah ape jenengan apa wani wong iki dadi buke kok? buke to, Mas? Ya ora pacangane wae main apik ora buke. Niki etok-etoke, Mbak. Kowe iki pacangane. Kaya sampean iki usiane sak pantaranku. Kaya Awake dhewe di SMA kelas 3. STM lah. SMA. Iya coba, Mbak ini coba sing anu nembangke Mas Dok. Duh wong bagus. Ngono coba. Kaya kuwi Mas, kaya kuwi lho Mas. Mas senah lu Mas, Iya. koyo kae lho. Meneng. Kri, anu pitu lima tak tambah pitu lima jelek. Kri Kang bojomu urusi Kri dalem saya. Menika napa to kok niku ribut banget to teng wingking niku jan mboten kepenak dirungokake. Menika rumah tangga sing ora iso dienggo patuladan wong ayu. Lah Ora nggih to. apa-apa. Niku sinten to? Menika Sukri kalih Cukrik. Apa wong wedok jenenge cukring iki lho. Cukre ora, cukre telek, Dok. Coba Mbak Wiwit. Duh wong bagus. Dawang bagus. Dalem wong ayu. Gulu. Kose ta, wong bagus ora duwe gulu, permasane babi wong iki. Niki Bapak-bapak, enten gulune mboten? Niku lho ngece banget. Niku Mbok. sinten to kok Ayo. sajake sia-sia banget kalih panjenengan. Sasuke mbok tuku cilik-cilikan.
Apa kok cilik-cilik antak gulu sengelmu. Dek ta, Iki wujude. Nyapa? Mangsamu aku gak wani ngono. Wani. Ngapunten wong ayu. Nggih. Angsal kula nyepeng baune jenengan. Mboten napa-napa. Rangkul kaya ngono aku Mas, rangkul kaya ngono. Ini tapi tangannya kayak gini. Wani wae. Ampun digugu niku wong do mboten duwe isin to, Mas. Mas awake dhewe dilono ora duwe isin kok, Mas. Pancen Jawa. Wes, yo ganti Mas Kemet. Untuke boleh mau contoh nih. Kaya ngene ku kaya keluargane kono sing mesra lho, Mas. Aku pengen kene Mas kok saya ngadase, Mas. Orang-orang Rang menit wis KO. dereng Kram. Kena kram. Kram. Ayo Mas Kemet, ayo Mas Kemet. Kaya kae lho, Mas. Ayo Mas. Lendang, Mas. Lo tak geraji garismu. Wong ora manut-manut kok sok. Aku iki perlu konsentrasi. Karo bojo kok raine digeraji. Ya nggih. Kuwi wong lanang tega ya kowe Ayo, kuwi. Kang. Ayo, Mas. Pop, teko iki. Yo teko kono bener ya. Pepujan ning ati. Kang Mas. Kaya Tirane. Sing mesra. Ya apa, Mas? Nanda. Kaya napa, Mas? Jejer-jejer ning dhuwur apik kaya manuk cocok-cocokan ya, Mas. Pancene manuk dali ya. Kaya kaya iku aku dicocoki, Mas. Apa cocoki manuk engkok ngono. Aja nesu to. Nesune to, Mas. Nek sabar. Lah nek karuan ngono kae kon nyocoki bendina ya telaten. Lah iki Cak Komet, perbuatan wanita itu tergantung pada laki-laki. Lah nek laki-lakine lembut, sayang, mesti sing wedok tambah wedok ya tambah tambah lembut, tambah sayang. Lah iki ket mau kasar lan jenengan yo kasar. Kandhane kaya iku lho. kowe modele kaya wong lanang Ya rusal iki kowe. yo ngene iki lho halus karo wong wedok. Ngapunten nggih, Di Nggih, Ajeng. to, Kang Mas. Katanya nak kowe wong loro bangsa lembut, dadi iso lembut. Tegese iki basamu kata-katamu kuwi lho sing Nyotoni sing becek karo setrine. Lah niki pun kagungan putra kalian jenengan pinten? Siji separo, Mbak. anak kok siji separo. Kowe tuku soto apa kowe kok siji setengah? Oh, anak kok siji setengah. Ayo. Asmara. Apa mau ngawakku dhewe ya. Apa mau ngawakku dhewe. Kang Mas. Yen aku dadi kembang, Mas. Aku dadi Sampeyan tawon. dadi napane, Mas? Aku dadi tawone sing bakal ngentup sliramu wae. Ayo lek cak tintep. Cak tintep. Kok malah ape tinju ki piye ta kowe iki? Kok sing kemang kaya Bruce Lee iki piye? Piye to? Ya kudune ya sing bergairah apa piye? Aku wedi kok yo tanggapanku medeni kok. Wis to. Biasane ra tau enek enek-enekan. Ayo. Sing bener. Wong Ijol, lanang- Pak, ijol. Sing wedok tenan lho. Iya wedok. Iki ya tenan lho wong ya ngangge konde, kebayaan, jariah. Lah, awake dhewe iki mung Ayo. pemain. Sutradarane bolak-balik ki Mas Bayu, kowe nurut apa ora? Nurut. Wis sampe ra nurut, sesuk kowe mikir cicilan bang mekar piye? Ora cair dina ki merongos kowe. Kemeruh. Ra kemeroh piye? Urusane karo Mas Bayu. Kene mek BRI kok. Malah Malah nemen. gede. Malah nemen kok. Yo lanjut. Duh. Adep-adepan to ben kita romantis. Jawa Teguh. Lho Lali aku. Ditampani. Aku lali. Tenan biasanya aku Botokne yang geblak. Gabul. ayo aduh tak bekel kok sisan ngono. Celok. Ora ngono carane ngene lho, contone Mbak Win ngono cewek. Oh alah Muter. sono mrengwa mami. Kowe kok terus bagian ngono terus. Aku Wes wes, aja diganggu. Kula maringi contoh mawon. Nyotone ngono kuwi. Ayo, Ayo. contone ngono kuwi. Nah, Sing tenan. Aja Ngono ya, menyesal. Mas. Aku baru operasi. Kene, Mas. Mas Hernia. Ya dikeroyok kaya kowe iku lho.
Ayo. Ayo dah. Besok kapan? Kapan-kapan. Kapan katekan? Kapan? Besok kapan katekan. Serasi banget ya. Kang Mas. Jajar Kang Mas. Kan wong. Kang Mas. Ya Allah Mas. Kang Mas. Kang Mas. Kang Mas. Hei, aja kaya ngono. Hei, Met, ana apa Met? Met, kowe piye? Ana ngapane? Piye? Donya peteng. Lap sayuto. Apa kuwi? Susu. Wah, apa ini? Wes susu kok siku. Situ, sinden kok ngetoke gelap sayuto, sinden mau buta. Lah rai ingsun. Langsung dipelekno. Ora roh apa-apa ya. Mbok ya sing halus ngene kak. Aku kan iso Pak. Cici. Kaya sinden. Mbak, sampean ki dadi wong wedok sing halus to. Kaya ngono Wis to? ngerti to kekerapane bojomu kaya apa? Sing halus, Sing halus. alon-alon ditatakno mapan dhewe, kok nek krungu swara cit. Berarti bojomu wis aktif. Lah matane ilang. Wah, kowe contone ya aku sing nembang. Asu ndang karo kono lho. Oh ya, aja. Aja sutradarane Mas Bayu, sutradarane. Aku guweting. Ya, lanjut. Umpama sira. Oh, kene lho. Iya lali Mas. Galak yo. Wangel. Kaya maci cicit dah. Upama nirana kodo. Mas wetengem kok gedhi kene Mas. Mas. Becik repot lho. Tanpa cip prau Nano. sasat sarat ing jolodong. Jalodri. Jolodong piye to? Adria jalan. Jolodri mari ki riwar. Jolodri. Jolodri kok jolodong ya apa ana to? Wong pasangane kok dindho jolodong ki piye to? Nyidam. Jolodri ya Mas. Ditri. Masa yo kene diarani jolotong. Iya Tri, ayo Tri. Ya. Idam. Nyidam sari as mara. Yo, tembakan. Ayo. Yo, Mbak Tripa diaturke. Nano. Yo, buka dulu. Wayah wengi utana krimis tahu sukses banyu kang dumetes dadi saksi kon nangis wong sing tak tresnani tega ninggalake aku sumangran ning uripmu yen ora ana siraku supilih angin tansah dekat kerayu rasa kangen agama dadaku lemah tembang kangen kok bisa dadi nomor kangen iki ngandangku yang namanya
kasih, matur nuwun.